Pero ora kok tak. Aku meladit. Rikak ngene ngapa-ngapane nang ndi iki ngomong ora kaget. Kok sing gawe ora. Oh, besok kepiye ki? Lah wong pengare bucile keluar sekolah. Ya ora mulih kan dibucin ora lek nyong tembok malah ora ndeleng grup bali marah-marah tekan lautik ki. Malah ora sekolah lho, kuwi apa jejen ora mumet ra kesem ya kok mas ora ngono. Makata ya kok nunggu sing kan ora punya nggo iki ngasih grebat iki. Tak berarti cu. Bu wala. Ya Allah ya sabar-sabar, yo yo sing kuwe. Ora dikira karo tembak kok. Karo tembak iki. Serok tutup rampung aja nih. Gira karo mesin, tembak serok rampung. Ya wong boyone pikir etir. Kuwi anak kuwe. Sekarang keluar sip enggak dua. Wong Aku dulur Apa sih? wadon wis cerewet kaya kuwe ngomong. Cepet-cepet golekti jarmu. Nek ana nanyong ya. Ijo. Ijo, utang apa-apa ya. Dinehi ya syukur alhamdulillah wong dek anu ya juga kaya kuwe. Wis cerewet pancen kae. Walah wong cerewet ngomong bae. Jemimil belang-belang turun menang pancen wis kamu bae maning. Kudu kena